godhong tela suwe ora ketemu pisan gawe kelo suwe ora jamu godhong sesan suwe ora ketemu pisan dadi sehat suwe ora jamu godhong ayo suwe ora ketemu pisan dadi ayo luar biasa iki jane wis anu sekolahe mesin iso nyanyi werna-werna suwe ora jamu pisan godhong telo godhong sirsat bayam. Bruder satu godhong apa yang beda lagi gitu? Godhong nongko. Suwe ora jamu Mas. Jamu godhong nongko. Suwe ora ketemu yen candaki. Temu pisan. Jenengan nyandaki no. Marai bongko. Jare gading marai bongko iki ketoke nyindir. Karo sing iki sing Pak guru yo gawe soal. Gawe soal. Oh berarti urung latihan iki tambah malih jajal napa godhong napa? Godhong pelem. Suwe ora jamu godhong pelem. Suwe ra ketemu temu pisan. Ayam tantrem. Ya, sae. Godhong napa malih? Ono iso nggih ampun godhong-godhongan terus. Kembang. Goreng-gorengan ngono nggih. Bruder nih. Sampun mungkin ndak ra. Gading dikasih soal dong bruder satu. Godhong nopo buat Mas Gading? Godhong sirsat pompon nggih. Sampun. Godhong nanas. Suwe ora jamu godhong nanas. Suwe ra ketemu pisan. Atine panas. Kan rene niku godhong. Wae begas. Godhong nanas peri. Awake bergas, Bruder. Sehat bergas saged manggung terus. Amin. Sembah nuwun pangestunipun nggih, Bruder. Saged lancar sedaya. Saged kepareng minggahing panggung kalian Kang Mas, Mbak Bude Pratiwi. Bude Prastiwi. Menika Bude. Oke, sembah nuwun semuanya adik-adikku yang cantik dan ganteng. Udah menampilkan yang luar biasa. Jangan putus untuk melestarikan budaya ya. Tepuk tangan sekali lagi buat Bruder dan semua siswa-siswi SMK Pangudi Luhur Muntilan. Yuk, turuk. Mas Gading. Kalah loh, dhewe yang dari seni itu. Ini mereka yang dari teknik malah bisa melampaui kita. Lah dhewe nek kon nyekel apa? Las ra iso. Kon nyekel kayu. Ra iso. Nyekel kayu isone meng meceli. Ra iso Mas Gading iso. Napa? Dan motor apa-apa. Nek le bongkar saged. Bongkar saged. Benake ra. Ora iso. Nggih, Mbak Bile wonten pamungkas lagu menapa Mas Gading? Niki wau enten apa iki mau? Oh. Sugeng dalu Mas nyuwun tembang Kadung Tresna saking Yusuf Jepang. Ingkang nembang sinten? Derek mawon kepareng sampun transfer 200.000. Oh, nggih. 200.000 nggih. Ada lagi. Dibaca-baca dulu. Telas niku. Oh, niku mawon. Nggih. Untuk pembukaan Kadung Tresna ajeng sinten sindene napa ajeng kula kalih Mbak Tatin derek Mas Gading mau gimana? Gigi pembukaan Mbak Elisa kali Mbak Tatin. Oh iya.